Woi, jemur. Aku tak jemur kene. Selak mendungin kok iki. Le. Kok ya jemur? Iki ngono jemurane sapa? Lho, ono kate jemur kok dinggoni. Iki jenenge apa? Jemuran. Digawe apa? Kayak jemur. Lho lah iya aku yang jemur kok ndek kene aku gak joget, aku ndek kene jemur. Lho, kok iki lho jemuranku. Ya aku geser kene titik lah ya gak apa-apa. Gak iso. Gak iso jemuranku kah. Nang mburi sik akeh. Oh, ngale. Jemurana. Aku lho titik tok ae masalah. Gak oleh ngono gak. Aku ku ya titik ngene lho, titik sakmene tok. Ya Allah. Oh, aku iki lho nek mburi kae iki ngono mendung. Kok ngono gak oleh. Gak oleh. Wes mbok. Kok iso gak melok jemuran dinggoni ku lho. Oh, dadakne. Sampah ngene gak nang diobong. Ngarai rungsep wis. Awak. Muga-muga kan sing ngumbah-umbah rek. Ngumbah-umbah lak yo keplekian kabeh iki. Lah yo, gak ngerti ta nek jemuranku iku akeh iku. Moro-moro kok jemur. Gak ngerti nek mendung iki butuh jemuran akeh. Ya, kok saenake dhewe iku lho. Oh, lho. Lah kok iko kok ya kaya ana wong ngobong-ngobong sih. Kaya aneh. Lho, lah kok kait dijemur. Kok ana wong ngobong-ngobong ki piye iki? Lah ya mambu kabeh iki jemuranku. Hah? Ya apa sapa iku mangsing? Syukur sapa mangsing bakar-bakar. Syukur kapok ta. Ya delok hati-hati kon. Nek apik jembur rene, titenono kon yo. Deloken. Titeni kon yo.